akan adat saben taun ngawontenaken bersihan wonten desa mriki. Ya, aku melu nekseni Tyaki. Nggih. Manut ulem sing tak tampa, kuwi aku bakal nampa undangan ana ing Ketal Kanda. Yaiku Eyang Resi Bisma ngenekke saraseyan ana ing ulem coba wacanen Tyaki. Kaya ngapa? Surasaning ulem kuwi Tyaki. Ikra tantut kemrekut nyembat watang rabasa mungsun tangkep cocok antaran pausayekti wacanen sing cetha ya ta iki mono undangan siji nanging dienggo wong loro aku lan kowe. Upama ta iki mengko ning kono entuk pasugatan, entuk suguhan, entuk panganan, jatahe ya mung siji sabab undangane siji, ngono. Nggih mekaten. Iya. Wacanen. Nggih. Menika serat ulem saking Eyang Ketal Kanda ngaturi pirsa dhumateng Prabu Sri Bathara Kresna ing Dwarawati kalamun ta saraseyan pirembakan bab gerahipun Prabu Salya dipun tindakaken antawis tabuh sedasa enjang wontene dintenipun mapan wonten ing dinten Minggu. Ose apa ora kleru lehmu maca Tyaki? Mboten teng mriki tuk seratanipun Minggu. Minggu kuwi tanggale pira Tyaki? Menika tanggal 8 ning mriki. Tanggal 7 teng mriki. Wis ta? Undangane bener tanggal 7. Nggih. Elingku ki tanggal 6 rame-ramene. Mboten tanggal 7. Kula aturi maos piyambak to. Mboten pertados. Ya wis, coba tak wacane gorene. Oh, iya bener tanggal 7. Lah nggih. Ya wis. Undangan iki mara diage simpenen. Aja nyalindro sing dadi tumindakmu ya Tyaki. Nggih. Iko tak pendhawuh. Simpenen yen ana apa-apa iki awak dhewe isone mlebu ning Ketal Kanda gumantung ana undangan iki. Gawanen Tyaki aja nganti ilang. Suguhan siji dinggo wong loro, aku lawan kowe. Nggih. Gawanen bacotke laku, Mas. Kunjing langit lakat kon lir kincang ing alis. Lon-lonan bae. Wah. Orek-orek Mas. Wah, gayeng ngene. Yo. Jan. Bir iyarak saka enake ra umum. Ayo Mbak ngombe aku lan joget gambyong, Mbak. Wah. Op. Serampat, Mas. Wah.